akhir-akhir Gusti Allah nyeritakake apa kang dadi kelakuane wong Yahudi krana terulang tenggine wong Nasrani. Dene wong Nasrani mulane guneman lan nekotake yen Masih utawa Isa iku anake Allah niku ngene. Wong-wong kang padha anut marang Isa iku sawise Isa diangkat diunggahake ing langit padha nindakake agamane Allah lan agamane Allah kang digawa dening Isa. Ana ing mangsa 81 taun padha salat madhep kiblat yaiku Baitul Maqdis. Lan padha poso. Nuli kedadian perang antarane wong Yahudi lan wong kang anut Nabi Isa. Ana ing kalangane wong Yahudi ana siji wong kang aran Bulis. Kang wis mateni wong pirang-pirang saking sahabat Isa. Nuli Bulis kandha marang wong-wong Yahudi yen Isa iku bener. Kita iki dadi wong kafir lan kita bakal neraka. Dadi kita rugi yen mlebu neraka sing sahabat-sahabat Isa padha mlebu swarga. Saiki aku arep mereka lan nyasarake sahabat Isa supaya padha mlebu neraka bareng aku. Nuli numpak jaran kang dinggo perang kanthi ngetingalake geduni lan uli arep tobat. Nuli teko marang wong-wong Nasrani takon, "Sira iki sapa?" Uli jawab, "Aku iki mungsuh sira kabeh. Aku krungu swara ing langit sira ora iso diterima tobat yen sira ora mlebu agamane Isa. Saiki aku tobat lan arep tobat marang Allah." Wong-wong Nasrani padha nglebokake Bulis ana ing gereja lan padha mbantu uli arep tobat. Bulis mlebu ing kamar kang ana ing gereja iku. Setahun ora metu nggo alim kitab Injil nuli metu. Jadi kan saniki tiyang nggih wonten. Nggih. Ya kata sing mempelajari Quran dengan detail, dengan tujuan merongrong keberadaan Islam gringgih ke imane wong Islam kados Bulis niku wong di nek tenggine kalangan tiyang NU niku ngarani nek sing kuncara betul tenggine kalangan NU niku ana wong jenenge kula sing tunggal lali soalnya setunggal itu jenenge Angil jadi kula akhirnya lali jenenge soalnya wong Londo nganggo bahasa Belanda. Sing kula eling niku jenenge Mirza Ghulam Ahmad Mirza Ghulam Ahmad niku alim bab agama tapi tujuannya kealimane kanggo ngrubuhke kanggo ngringgihke imane wong Islam. Kados Bulis niki sehingga nalika Bulis mlebu ing kamar kang ana ing gereja iku setahun ora metu ing alim kitab Injil muli mentulan kondo-kondo. Aku wis diterima tobatku marang Allah. Wong-wong Nasrani padha percaya padha demen ing akhire dadi wong kang dhuwur derajate ana ing kalangane wong Nasrani. Nuli Bulis aweh wejangan wong telu. Kang siji aran Nasatullah, kang siji aran Yakub lan kang siji aran Malka. Bulis aweh wejangan Nasatullah yen Isa Maryam Allah iku pangeran telu. Aweh wejangan marang Yakub yen Isa iku dudu manungsa lan Isa iku anake Allah. Lan aweh wejangan marang Malka yen Isa iku Allah. Barang wejangan wis macep ana ing atine wong telu iku siji-siji diundang ana ing kamar sepine lan Bulis dawuh marang siji-sijine, "Sira iku pilihan ingsun. Sira bisa ngajak-ngajak para manungsa marang apa kang dak wejangake marang sira." Bulis perintah supaya dakwah ana ing negara kang ditemtokake. Nuli Bulis dawuh, "Aku ngimpi ketemu Isa sakjane turu yen Isa ridho marang aku." Lan Bulis dawuh, "Ingsun bakal nyembelih awakku dewi perlu peparek marang Isa." Nuli budal marang panggonan nyembelih lan nyembelih awake dewi. Wong telu mau nuli padha lunga nindakake perintah Iblis. Kang siji nuju marang negara Rom, kang siji menyang Baitul Maqdis lan kang siji ana ing negara liya. Siji-sijine nyebarake apa kang diwejangake dening Bulis lan dinut dening sebagian menungso ing zaman iku. Mengkono iku kang dadi sebabe wong Nasrani padha nekotake yen Masih Isa iku anake Allah.
Intaha. Nah, apa kang sebut iku kurang luwih apa kang kasebut ing tafsir Khazin lan tafsir Baghawi. Ing Quran wis kadhawuhake yen Isa lan Maryam iku menungso karo-karone padha mangan kaya menungso liyane. Yen wong iku akale waras gelem mangen-angen kegaweane Allah, tentu gelem pikir-pikir sapa iku Uzair, sapa iku Masih utawa Isa. Nuli sapa iku Allah kang gawe makhluk kang kaya mengkono wujude coba angen-angen. Wong ing zaman saiki wis bisa ngarani yen sebagian saking lintang kang jutaan iku ana sinare. Iku ana kang nyinari. Lagi bisa teko ing bumi sawise jutaan tahun saking adohe. Kang durung kang duweni akal kang gremet ing bumi. Kang namung sak kelenteng iki yen dibanding karo gedene lintang-lintang ing langit, apa pantes nuli kang gawe makhluk kang mengono iku duweni anak Isa kang mangan ngising ing bumi. Coba wong-wong Nasrani ditakoni. Iku bentuk logika sing diserat dening beliau Kiai Misbah ingkang dipun pendet dipun nukil saking tafsir Khazin, tafsir Shawi, Baghawi dan seterusnya. Dong nggih. Yo sampeyan kudu dong. Paling ora garis besar dari cerita iku, cerita niku jenengan imut. Nek ceritane ngono to jebule. Mulane versi ana Bapak Allah, Anak Allah, Bunda Maria. Jenenge wau biang keroe. Siapa Jon? Hei, siapa mang jenenge biang keroe? Iya Jon. Siapa Jon mang? Burisrawa. Oh, Burisrawa kaya wayang Jon. Bule. Oh. Terus. Ilah kala ittakhadhu padha gawe sapa Yahudi Nasrani ahbarahum ing pira-pira ulama Yahudi waruh banahum lan pendeta-pendetane Nasrani arbaban ingkang dadi pengiran min dunillahi kang saking saliyane Allah wal masih kalene ing uga al masih ibna Maryam kang dadi anak lanange Maryam wa ma umiru lan ora diperintah sapa Yahudi Nasrani illa liyabudu angin supaya padha nyembah sapa Yahudi Nasrani nyembah ilahan ing pangeran wahidan kang siji la ilaha kang ora ana pangeran iku maujud illa huwa angin Allah subhanahu maha suci Allah amma saking barang yusyrikuna kang padha nyekutake sapa Yahudi Nasrani ing wong-wong Yahudi Nasrani iku padha nganggep ulama-ulamae lan pendeta-pendetane kaya pangerane uga nganggep Masih bin Maryam dadi pangeran. Iku wong-wong Yahudi Nasrani ana kitab Taurat lan Injil ora diperintah dening Gusti Allah kejaba namung supaya nyembah marang pangeran kang siji yaiku Allah Subhanahu wa taala. Dadi teng Taurat, teng Injil kanggone wong Yahudi Nasrani niku tetep wonten dawuh kang supaya padha nyembah maring Gusti Allah kados kula jenengan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kula jenengan nggih menungso nggih tapi gak golongane dening sing diperintah dening Gusti Allah kon ngabekti iku golongane jin golongane menungso hari-hari kok ana menungso kok ora gelem
ibadah. Mungkin ora gulungane jin, ora gulungane menungso. Nggih. Jadi teng Injil, teng Taurat niku nggih padha. Nalika Allah dawuh, nggih, menungso niku panci ditugasi kon ngabekti kon ibadah. Dalam arti padha niku ana dawuh sing dawuhke nek menungso iku ibadah ora kok padha posisine antarane Taurat karo Injil mboten. Nggih. Soalnya kelengkapan dari semua itu tetap manggen teng gini Al-Qur'an. Mulane wong ku nalika akhire ngimani opo kang opo anak kang anane Qur'an iku pun juara. Pun juara opo meneh gelem nglakoni. Ora ana pangeran kang kudu disembah, kang kudu disungkemi lan ditaati dawuh-dawuhe kejaba Allah. Ora ana pangeran kang kudu disembah. Bentuk nyembah ya awak dhewe tumrape Gusti Allah kanthi jalan netepi rukun apa jalan iman. Bentuk pangabekten kali Gusti Allah niku kanthi netepi rukun Islam kok iman. Nggih. Senengane salah weweng. Urung wayahe maca ya diwaca. Senengane nggih mong sok mulih ndang nendang mati niki Mas. Urung. Ojo guyono wong. Jadi bentuk pangabekten niku kanthi netepi rukun Islam. Salat, zakat, poso. Poso ana kalane wajib, ana kalane sunnah. Nek wajib niku mun winginane saderenge Sawal, poso Ramadan, sesasi full. Dan niki awak dhewe nginjing insyaallah Selasa niku mlebet teng ngene bulan Muharram utawa cara wong Jawa Suro. Nek teng ngene Suro ngadhepe akhir tahun ngeten iki wonten pinten-pinten kesunatan. Nek kula sanjang wau bar poso Ramadan. Lah kategori poso Suro utawa Muharram niku klasifikasine sak ngisore Ramadan krana ora ana poso sunnah sing mulyane ngungguli sasi